Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, setunggale fikih, setunggale nggih wasiatul Mustafa. Wasiate Kanjeng Nabi tenggene Sayyidina Ali. Ya Ali, hei Ali, man utawi sapane wong iku akala mangan sapa man al halala ing barang halal. Sofa mongko bersih. Apa sing bersih? Apa dinuhu agamane man. Warokolan warokolan alus opo kolbu atine man. Walam yakun lan ora ono iku lidak wadihi kedue dungane man iku opo hijabun aling-aling. Para bapak, para ibu, para jamaah yang dirahmati oleh Allah. Pengaruh makanan halal pada diri manusia. Apa sih pengaruh makanan halal pada diri manusia? Kenapa kita disuruh cari rezeki halal? Cari rezeki halal itu salah satu tanda orang mukmin. Karena apa? Kanjeng Nabi wasiat tenggene Sayyidina Ali. Hei Ali, barang siapa yang memakan makanan dan minuman yang halal, maka agamanya akan menjadi bersih. Hatinya akan lunak dan doanya tidak akan terhalang. Manusia di dunia itu ketika memakan makanan halal, sofa, maka hatinya akan menjadi bersih. Sofa, agamanya akan menjadi bersih. Agama menjadi bersih itu agama yang tidak tercampur. Agama yang tidak tercampur itu bagaimana? Coro gampangane ngeten pangapunten. Di tahun 2024 yang akan datang itu tahun-tahun apa Pak? Politik. Pangapunten panjenengan sedoyo. Kalau memilih seorang pemimpin, jangan gara-gara dikasih duit. Jangan gara-gara dikasih super mie. Jangan gara-gara dikasih beras. Ini kula mboten bahas politik mboten. Ketika panjenengan diparingi, diterima angsal mboten? Angsal wong diparingi. Mboten usah ditolak nggih trami. Sing penting mboten tomak, mboten arep-arep, mboten jaluk-jaluk. Ketika ada orang datang memberi, diterima. Karena apa? Menerima pemberian dari orang lain itu menyenangkan hatinya yang memberi. Ojo sampai kula nate Pak. Kula nate dikasih memberikan sesuatu pada orang. Ternyata nggak diterima. Nggak diterima barangnya iku pokoknya gak nyenengke lah. Iku kula niku gelo. Ketika panjenengan kok diparingi, ucapkanlah matur suwun, terima kasih, gitu. Nah, mergo napa? Kula kali panjenengan sedaya niki menungso biasa. Iki halal di kula panjenengan niku lho, diparingi yatra. Iku kan mboten saged ngrasakno iki halal apa haram. Nggih Ustaz Furqan. Kula niki gadai guru. Yai Jamal. Yai Jamal niku nggak gadai guru. Yai Al-Mafurlah Yai Abdul Jalil. Beliau niku ketika salam templek ngaten niki. Yai Jalil maksudnya.
kok iku duwe haram. Iku wonten wonten iku nih, wonten rasane, Pak. Wonten rasane, wonten sing haram iku panas terus e. Sing halal iku adem. Lah bareng kula niki nrimo yatra saking pundi mawon mboten saged ngrasakno. Kok adem sedaya. Sami jenengan nggih ngoten. Oh, nggih. Berarti kula niku nggih ngoten sami. Lek Al-Maghfur lah ya Jalil niku saged ngraosaken ngoten niku. Terus saged menyisihkan, oh ini dari pedagang, oh ini dari orang politik, oh ini dari orang uang nggak jelas. Itu beliau mampu membedakan. Yang namanya waliyun min auliyaillah itu diberikan kekuatan oleh Allah muayyadun minallah binuril basira. Oh, apa iku Ustaz? Muayyadun minallah binuril basira iku diparingi ati sing awas, ati sing ngerti sadurunge terjadi. Krenteke menungso iku lho ngerti. Saman suudon nang aku, suudon nang tonggo, kadang-kadang liku lho. Saged melihat manusia, jasadnya manusia, tapi kepalanya anjing, kepalanya tikus, kepalanya babi. Tapi pengertosan-pengertosan kados ngoten niku mboten angsal diceritakno nang wong liya. Hanya untuk pribadinya. Terus ampun ngantos terus ngeten. Gewaya kemuali. Gembala kemali ngeten maksudnya. Oh, ora wali ngaku-ngaku wali. Wis aku ndelok sampean kok koyo celeng. Iku mboten angsal. Oh, itu kalau ada orang pangapunten saestu, ada orang kok bisa menebak-menebak orang, ngaku-ngaku kamu kok gini gini gini. Ojo percaya. Orang yang bisa benar-benar bisa itu tidak tidak ditunjukkan kepada orang. Istilahnya apa? Dalam bahasanya itu aurat. Aurate panjenengan itu yang bisa melihat itu panjenengan piyambak. Jenengan udo nanggene kamar, telanjang di kamar. Boleh apa tidak? Boleh dilihat dirinya sendiri boleh apa tidak? Boleh. Yang tidak boleh adalah diperlihatkan kepada orang lah lain. Begitu pula mengetahui rahasia-rahasianya Allah itu tidak boleh, tidak boleh dikasih tahu kepada orang lah lain. Contoh, besok di depan sana ada tabrakan mobil sama motor diceritakan. Kemudian kejadian, nah itu tidak boleh. Makanya Gus Dur itu waliyun min auliyaillah. Isyarat-isyarat itu hanya diberikan kode-kode agar orang antisipasi. Tapi tidak ditunjukkan secara nyata. Nah, ini pangapunten. Iki cerita masalah rezeki halal kok melayu nang kono iku menapa. Iku maksudnya nopo? Derajate kula kali panjenengan sedaya niki saumpami angsal rizki teko ya dari tahun politik. Saya tidak menyebutkan partai apa ini apa ini. Tidak saya tidak ngaji ini jangan sampai berbicara politik ya, mboten angsal. Cuma kalau dapat uang seperti itu cara mengantisipasinya jenengan kan mboten saged ngrasakno iki panas apa adem. Carane kalau bisa ya gawe tuku bensin, buat beli sampo, buat beli sabun. Kalau yang untuk beli beras diusahakan yang ya dagang ya yang dari keringet lah istilahnya gini betul. Loh Ustadz, seandainya kok kita ini ndak punya hanya uang itu saja dari orang pemberian calon, bagaimana dibuat beli beras? Ya boleh ndak apa-apa. Uang itu halal pemberian gini betul. Tapi wong tanpa pamrih ya. Marga napa? Tahun politik itu banyak orang loman dadaan. Tapi ya enggak apa-apa kalau dikasih ya diterima. Tapi jenengan pangapunten jangan sampai
nanti memilih gara-gara dikasih itu. Karena apa? Rosi wal murtasi finnar. Wong nyogok terus sing kena disogok iku jaminane ora swarga, neraka. Naudzubillah min dzalik. Jenengan kok milih wah, gara-gara aku dikei iku kok aku milih kuwi. Pilihlah yang sesuai yang kelihatan amanah. Sinten iku? Wallahu alam. Ya menurut jenengan sinten? Jangan sampai saya mengajak si satu dua tiga wah ndak boleh ngaji kok ngajak-ngajak ngoten. Gini mboten. Mergo napa? Wong sing mangan rizki halal sofatinu agamane bersih iku mengke sowan di hadapan Allah iku penak Pak gak kaken takok kelambimu teko ndi le rizkimu teko ndi omamu pak saman bangun pakai duit apa ya naudzubillah jangan sampai mencuri jangan sampai menipu orang waroko kolbuhu orang yang waroka kolbu orang yang mangan makanan halal iku atine alus iku apa gampang nangis lek nglakoni itu dosa panjenengan kok nglampahi dosa kemudian maca istighfar tobat iku tanda-tandane barang halale luwe akeh daripada sing boten halal ya pangapunten itu rahasia Allah ya halal haram tapi paling tidak kan kita bisa ngerayangi awak dewe-dewe aku selama hidup ini pernah nggak nipu orang pernah nggak merugikan orang pernah nggak ngurangi timbangan ketika berjualan pernah nggak saumpama dagang saumpama iki sapa panjenenganipun contoh mboten kok jenengan saumpama beli beli seharga 25 kemudian kembalinya itu kadang-kadang cuma dikembalikan 20.000. Kadang-kadang itu pembeli kadang-kadang ngetes penjual itu jujur apa ora ya gitu. Kalau orang itu benar-benar memegang teguh cari rezeki halal, itu gak gelem teman, gak gelem dalam arti 1.000 rupiah pun kalau itu bukan hak milik kita bahayanya luar luar biasa. Nggih, permen pun nggih. Nggih. Walam yakun lidakwati hijabun. Orang yang makan makanan halal iku dongane ora ana aling-alinge. Para bapak, para ibu, para jamaah. Kula niki angen-angen. Ustadz Kiai zaman sakniki iku pinter-pinter. Bacaan Qur'ane fasih enak-enak. Dongane nggih panjang-panjang. Tapi jarang sing mandi. Nah, wong biyen-biyen mbah-mbah kula kali panjenengan siyen. Iku ndongone kadang-kadang ceritane niku ya Ustaz Furqon. Ya hayyuku ya qayyumu. Nggih napa mboten? Nggih. Kadang-kadang tiangnya sederhana biasa tapi omongannya kok mandi. Iku ternyata rizki halalnya itu lebih banyak daripada rizki subhat. Apalagi haram. Ati-ati temenan. Kiai biyen zaman biyen. Oh gak gampang desa sogok mangkane ngomong sak ngomong mandi. Jadi iki ngaji siji ngaji ilmu fikih sidik terus kula tambahi ngaji wasiatul Mustafa supaya saged seimbang fikine nggih angsal akhlak tasawufe nggih angsal. Nggih, menawi wonten pitakon. Monggo santai mawon, mboten usah tegang-tegang ngaji niki. Kula nerangne nggih mboten dukur-dukur. Nggih, Bu, wonten sing tanglet, Bu? Nggih, mboten enten sing angel. Nggih monggo. Nggih. Mau puasa sunnah
Oh, ya ya ya. Ah, seandainya jenengan mau puasa sunnah, sudah dilaksanakan. Oh, niat kodoknya lupa. Berarti, nggih, berarti ngeten. Berarti jenengan yang sah itu puasa sunnahnya. Karena apa? Niat puasa kodok itu harus sama niat pada malam hari. Panjenengan iki dinten apa iki? Oh, Senin. Saumpami jenengan gak ada utang poso Ramadan. Terus niatnya hari ini. Aku hari ini malam ini. Ya Allah besok aku niat kodok puasa Ramadan fardu krono Allah Ta'ala. Wes, si besok ya. Nah, itu jenengan puasa sunnahnya dapat, puasa kodoknya juga dapat. Nah, seandainya lupa niat puasa kodoknya sudah siang hari, bagaimana? Saman ilinge kuis mari duhur. Eman lek poso gak tak terus nih. Nah, itu sama jenengan panjenengan puasa sunnahnya sah tapi puasa kodoknya tidak dapat. Karena apa? Syaratnya harus malam hari. Nggih, pertanyaannya bagus. Nggih, monggo yang lain santai mawon ngajine mboten usah tegang-tegang. Nggih, monggo. Masalah sholat, masalah syahadat, sing sering-sering kula kali panjenengan iki mau syahadat. Nggih, monggo. Kemudian yang sepuh, pun sepuh sangat, boten kiat nopo-nopo, Nggih. boten kiat nopo-nopo, tasih, kewajiban sholat pikun. Nggih. Pikun. Kadang pikun, kadang sadar. Oh, nggih. Terus sedoyo niku sing berseni putrane. Terus kados BAB nopo niku berseni putrane. Nggih, bagaimana kewajiban manusia ketika sudah di usia tua wis pikun. Ketika pikun itu sudah tidak wajib melakukan sholat, sudah tidak terkena hukum wajib, berarti sudah tidak wajib sholat. Ketika pikun loh ya. Tapi ketika ingat, maka masih wajib melakukan sholat. Bagaimana? Sholat itu kalau bisa berdiri, berdiri. Kalau tidak bisa berdiri, duduk. Kalau tidak bisa duduk, tidur terlentang. Tidur terlentang, wis bergerak tidak bisa pakai isyarah. Jadi kewajiban sholat itu tidak ada batasannya kecuali satu kecuali sudah pikun, sudah hilang ingatannya. Orang sudah hilang ingatannya itu tidak wajib sholat. Orang gila itu tidak terkena kewajiban sholat. Bagaimana? Sing nuntun yo keluargane. Oh, Pak, Bu. Sing mudoni yo keluargane. Intine nopo? Jadi intine masih ada kewajiban sholat. Sing nyuceni, sak bejo-bejone anak, saumpami wonten kondisi bapak ibu kok saged ngeramut iku fadilah pahalane sama dengan melakukan ibadah haji. Di antara fadilah pahala yang sama dengan melakukan ibadah haji itu birrul walidain, berbuat baik, ngeramut wong tua, iku pahalane sama seperti melakukan ibadah haji. Kanjeng Nabi iki sing dawuh, mboten kok kula. Birrul walidain termasuk salah satu amal ibadah sing pahalane sama seperti melakukan ibadah haji. Saumpami wonten kula kali panjenengan sedaya teng daleme kok wonten tiang sepahe dicukupi maeme, dicukupi sembarang kalire.
dengan niat ngapi imbales jasa wong tua. Mergo apa? Dunia dan isinya ini seandaikan kula kali panjenengan diparingi sugih duwe donya sak isine niki gadane jenengan iku damel mbales jasae wong tua tidak akan bisa. Air susune wong tua tenggene anak iki tidak bisa dibeli dengan dunia seisinya. Seandainya panjenengan iki lho bisa gendong wong tua, panjenengan bisa gendong wong tua sampai melakukan ibadah haji dan umrah jenengan gendong, itu masih belum bisa membalas jasa-jasa kedua orang tua kita. Jadi saumpami kok wonten seorang anak risih ngeramut wong tua, gak gelem ngeramut wong tua, banjur wong tua niki dititipno nang panti jompo, itu suatu tanda anak itu nanti tanda tidak bahagia di akhirat nanti. Nggih, naudzubillah, naudzubillah. Mula sangka iku dungane Nabiullah Ibrahim alaihissalam niku napa, Pak? Nabi Ibrahim tidak meminta anak yang kaya. Nabi Ibrahim tidak meminta anak yang tinggi jabatannya. Nabi Ibrahim tidak meminta anak yang pandai khutbah, pandai pidato. Tapi dungane Nabi Ibrahim napa? Rabbi ja'alni Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Rabbi ya Allah habli. Berikanlah aku seorang anak minas solihin dari golongan orang-orang yang soleh. Maksudnya nopo? Jenengan nggih ngoten. Sak bakdone salat satu Fatihah minimal untuk anak-anak kita. Mergo nopo? Tiang sepuh selama uripe kok ndongakno nanggane anak, insyaallah anak jadi anak yang soleh. Anak yang soleh itu nopo? Mesti gati karo wong tua. Mboten malah suwalike, kadang-kadang niki Masya Allah mulai ali digedhekno, gede dikuliahno, wis mari kuliah dirabekno, wis duwe anak, wong tuane dikongkon momong putune. Kan wong tuane dadi babu. Naudzubillah min dzalik wong tuane sing wayahe istirahat, sing wayahe maca Quran, istighfar isek direwati. Bagi kula kali panjenengan saumpami sing enggak ada anak. Kula niki enggak ada yoga 3. Mboten purun di maksudnya iki eh titip nanggane wong tua mboten purun. Mesti kula pundi-pundi kula saumpami kok kepeksa bener-bener kepeksa bener-bener ndang maca istighfar sing kathah ndang maca njaluk sepura nang wong tua pangapunten mergo napa kadang-kadang niku anak sing boten soleh niku kadang-kadang malah ngrepoti wong tua supaya kula kali panjenengan sedaya niki napa nek selama isih enom sik sehat isih saged ngramut wong tua iku amal ibadah sing mulyane luar biasa Kanjeng Nabi saweneng. Sewalike kula niki wonten cerita, Bu, Pak, jenengan pirengaken. Wonten salah setunggal cerita niki ngenten. Ono apa jenenge gara-gara kumpul kare wong tua, maratuwa, terus saking gak kuate moro-moro napa? Moro-moro ngontrak nang jobo gara-gara ya gak cocok karo wong tua, karo maratuwa. Akhire padahal wong tua niki wis sepuh, cara gampangan wis lali eling kan ya rewel to. Nah, iku sing kudu ngalah anak. Wong tua niku lek pun pegon wis ngombe lho. Lek ngombe ngaku durung ngombe, semangan ngaku durung mangan. Kadang-kadang niku pangapunten. Wong tua niku lek mboten normal, kadang-kadang nggih pipis, kadang-kadang nggih ngoyo, kadang-kadang nggih BAB. Lah niku pangapunten. Kok anak niki di dalam hatinya ini ono Allah, ono belas kasih, ono rasa kasih sayang nanggone wong tua. Sama seperti wong tua sayang tenggene anake. Pangapunten. Tiang sepuh kula kali panjenengan sien. Kula niki pipis ngengek tenggene lantai. Pangapunten. Tiang sepuh niki ngusir kula no mboten.
Nggih. Mesti kula kali panjenengan lah diramut ya. Diramut, ramute iku nimpal nimpal apa jenenge kotoran dengan sayang dengan sewalike. Saumpami wonten di antara kula kali panjenengan sedaya. Ngeramute iki mboten krana mangkel, mboten krana jengkel, kadang-kadang niki iren-irenan. Wonten salah setunggale dulure iki 5, tapi sing ngramut iki setunggal. Iku iku kadang-kadang ngeramut iki yo jengkel dulur iko gak melok rewang gak kadang-kadang sing ibarate wong Jawa iku ngenten. Cidek ambu telek apa ketika ja ha iya ado iku ambu wangi sing ado iku ngirimi 300 benulan wonten sing 200 wonten sing 100 iku kadang-kadang di depan orang tua kadang-kadang sing disebut-sebut iku sing ado iku nggih napa mboten terus kadang sing ngramut iki cara dinilai ngono ya lebih dari jutaan padahal iku diseneni sing ngramut iki. Padahal sing paling wangi iku sing ado, sing cidhek ambu ta. Nah, iku biasane godhone menungso ngono kuwi. Ngono kuwi. Maksude lan apa to? Kula emut pertanyaane jenengan niki. Iku amal ibadah sing apik ya ngramut wong tua iku Anu wae. terus Nggih. seandainya orang tua itu kabundut meninggal sekitar 3 bulan, kita mengkodok atau membayar mut atau tidak. Yang pikun itu tadi, ketika kadang sadar, kadang ingat. Itu kabundut kira-kira meninggalkan sholat 3 bulan. Apakah kita mengkodok anaknya atau membayar mut atau tidak kewajiban sama sekali. Nggih. Niki kalau dalam keadaan sadar, maka yang apa namanya wajib kodok adalah anak-anaknya. Tapi kalau dalam keadaan tidak sadar, wis pikun, maka sudah tidak wajib kodok dan tidak wajib bayar mut. Ketentuannya itu ada pada normal akal pikirannya ingatannya. Niku batasane. Batasane niki pernah dibasul masail kan? Itu ketika masih normal. Nek pun pikun atau saumpami gila, itu sudah tidak ada kewajiban bayar mut utawa kodok. Saged mengertos iki. Nah, ngoten. Nah, mula sangka iku kula kalih panjenengan sedaya sak mantune jenengan kula salat ini kan maca istighfar. Astagfirullahaladzim. Nah, astagfirullahaladzim itu kan aku meminta ampun kepada Allah yang Maha Agung. Li untuk kita. Jangan li wali daya untuk kedua orang tua kita. Wali ashabil hukukil wajibati alaiya untuk teman-teman yang punya hak atas kita. Kita ini punya hak kepada teman. Kadang-kadang kita ini pernah ngerasani, durung jaluk sepuro, pernah merugikan, pernah punya salah pandang, salah itu. Intinya apa? Ya kita ini berdoa untuk kedua orang tua kita, untuk semua para sahabat kita. Wali jami'il muslimin wal muslimat untuk seluruh orang Islam, perempuan maupun laki-laki. Al ahya yang masih hidup, wal amwat atau yang sudah meninggal dunia. Jadi intinya bagaimana? Nong dunyo iki siapa yang paling dikatakan manusia beruntung? Terus Kanjeng Nabi tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaron makasiro. Tuba, beruntung sekali. Siapa yang dikatakan beruntung oleh baginda Nabi? Liman bagi orang wajada fi sahifatihi yang nanti menemukan dalam buku catatannya di akhirat maksudnya. Nang dunia gak ono catatane. Nah, dalam keadaan apa? Istighfaron kasiro. Dia membaca istighfar yang banyak. Jenengan nganggur-nganggur kali dodolan seperti ngojok banter-banter nggak makanya diarani kemuali maksudnya paling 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 cinta astagfirullahaladzim jenengan apal astagfirullahaladzim
li wali walidayya wali ashabil hukukil wajibati alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iku sing kathah, mboten usah dihitungi, mboten usah di kalkulator. Itu tumrape nopo? Tumrape ngeten, jenengan mangke tenggene akhirat niku. Siapa yang pernah mendolimi jenengan nate dolimi tiang ya. Tapi jenengan dereng jaluk no sepuro tiange, mangke teng akhirat jenengan ditagih lho. Saged dipahami nggih. Amale jenengan saged diambil. Tapi teng jenengan tenggene donya pun jaluk no sepuro. Jaluk no sepuro ya Allah, aku duwe salah karo dulurku iku tak wacana Al-Fatihah, tak wacana istighfar. Mangke tenggene akhirat nggih tetep ditagih. Tapi kali Allah wis sampean wis dijalukno sepuro. Ibaratnya amal ibadah yang jenengan niku aman. Saged dimengertos iki. Jadi istighfar niku sawangane gampang. Samangane enteng ibu-ibu kali masak jagongan-jagongan niki ampun ngantos kata-kata nggonem tiang. Sing kata lisane dikir Allah, Allah, sallallahu ala Muhammad, sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad. Melampah tenggene pasar, blonjo sayur, Allah, Allah masak, maca bismillahirrahmanirrahim, bismillah istighfar sing kathah. Intine nopo? Manahe panjenengan, lesane panjenengan iku kok digerakne kali Gusti Allah kata dikire, Gusti Allah nggih eling dumateng hambane. Fadhkuruni adzkurukum. Sapa le eling nanggone Gusti Allah, maka Allah juga eling nang hambane. Hamba sing diilingi Gusti Allah iku salah satu tanda hamba iku diparingi pitulunge Allah. Mergo napa? Idza aradallahu bi abdi khairan faqahu fiddin. Ketika Allah itu menakdir, ketika Allah itu menghendaki seorang hamba jadi wong apik, hamba iku dipahamno ilmu agama, lek wis paham gelem ngamalne amaliyah agama. Pangapunten, panjenengan tenggene tahlil niku kan diajari. Kalimatani ada dua kalimat. Khafifatani ala lisan yang sangat ringan diucapkan di lisan. Habibatani ilar rahman sangat dicintai oleh ar-Rahman itu adalah Allah maksudnya. Qaulukum yaitu ucapannya panjenengan sedaya napa? Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil adzim. Jadi kalimatani dua kalimat khafifatani ala lisan sangat ringan diucapkan di lisan, sakilatani fil mizan di akhirat nanti timbangan amal itu keapiane jenengan iku berat. Wakeh kuwatah. Gara-gara maca apa? Gara-gara maos nopo? Gara-gara maos subhanallah wa bihamdihi subhanallah wil adim subhanallah wa bihamdihi subhanallah. Nah, niki pangapunten jamnya pun lebih dari jam 7. Oke, pangapunten. Nah, iki maksudnya jenengan dikir, jenengan munajat, jenengan istighfar iku jangan menunggu setelah selesai sholat mawon. Tenggriyo lunggu-lunggu nggih niku sing kathah. Merga napa? Kapundhute nyawa kula kalih panjenengan sedaya niki mboten enten sing ngertos. Mula sangka iku membentengi mageri pribadi kula kalih panjenengan sedaya. Anane ngaji ngeten iki manfaate nggih ngeten iki supaya saged angen-angen, saged ngertos ngoten mawon. Nggih, pangapunten mugi-mugi keterangan ingkang kula sampaikan dados keterangan ingkang barokah. Dados keterangan ingkang bekta ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Dados keterangan mugi-mugi kula kalih panjenengan sedaya mangke bener-bener angsal syafaatul uzma, syafaat dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo donga penutup majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh.